Amun ndak roh temu ki asli. Mas, tak takok iki biyen tak ngomong asli. Masalah iki jeng jarak suwi lho jagi san. Mosok to? Jarak. Eh, jarak iki panggonan opo? Bakulan Kerutu. Suwi mos. Ayo iki awake dhewe tok jenengan kali kula mawon sing semrap lak lintune mboten semrap. Kayak apik ya kelakuan. Nggih lak anune sae lak. Wah, biyen ngentekne sepeda motor satpam, sepeda motor sapa-sapa. Tahu ya lho. Tahu lho, Bos. Mosok to? Per jam ndak salah biyen 75 bocah saiki. Mosok to? Ya subhanallah. Apa to maksud e iki? Mboten ngertos kula. Omahku jarak ngono. Kok roh dek? Lah kok ya roh. Aku ngeter nek kuwi ya. Kok iso lho kowe kok ngawur. Ngene piye to? Lah, nampok. Kok malah ngene piye to? Eh, rene. Eh, nggih, Mas. Wis to Mbak sabar sama Mbak, wis sabar. Mboten kula mlampah masa lalune. Masa lalune lah mbok sakniki kan. Aku kroto ning jarak. Ya, mulak sakniki pun mboten. Nyabot to kuwi. Aku tak sabar sampean sabar. Ngolok nek aku nih ya. Heeh, sampean jarane bakulan Kerutu. Ning komplek ngene. Kerutu iki pakan manuk lho, Mbak. Pakan manuk. Manuk sapa? Manuk kuwi. Aku nggawa manuk tapi semangan kuwi. Lah labemu Pak Isa. Aduh aduh. Masya Allah, Fil. Boten terima, kula boten terima. Rene, sik. Nyapa. Ora perlu. Wong ki sabar ki subur. Nggih. Wong sabar ki samu barange sarwa jembar, ya ta. Saya ini perempuan. Terus maksud e? Lek kula dilecene ngoten niku kula ngarani kadal ya sapa. Kok dekne ngelokne kula dundunan komplek rego kula 75. Jenengan ngertos geng punggil. Aku ngerti, nah aku iya pakai negeri aku. Sabar. Kula nyapa lo nyanyi gubuk asmoro lo malan. Nangis. Oh nangis lo. Sabar. Apa? Wak mungkin. Maju mas, maju. Sapa kan kamu ini buri? Anu percil mbak. Nene? Mah bu ambung kah? Sorban anu bu celut. Cipika cipiki. Sekarang ngambung, kowe ki sapa? Maju mas, maju. Kamu tuh laki-laki apa perempuan? Dan jajal delok ning mburi nek ana pengen ero. Loh, kalau kamu itu lelaki loh, hadapi dengan gentle. Ngarep ini. Kapok. Pertanggungjawabkan omonganmu. Eh? Maju kene. Apa? Aku maju ning ndi? Kene, kene, kene. Aku ning kene apa rada cedhak? Kene, kene, kene. Lah, padumu ngeser aku. Maju, maju. Piye to, Mbak? Sampean aja kaya ngono, Mas. Lah, kurang mangkat. Sampean peh dalang kondang. Ben wedi kan, Mbak? Sampean peh dalang kondang. Ojo kurang ajar kowe ngono kuwi jenenge menyakiti hatiku. Aku ini seorang perempuan. Krek ndak. Lah kowe kaya ngono kuwi di mana diriku? Kowe ngono kuwi berarti kowe iki melecehkan seorang perempuan. Kok malah kowe ngke. Kowe memanfaatkan keadaan kowe. Enggak, Mbak. Kamu itu sebagai apa? Enggak, aku ini nuturi karo percel lho, Mbak. Kowe kita anggap kowe sedulur kowe. Nggih, Mbak. Ayo dikan. Wajar. Kamu itu tahu ndak? Kyai Surabaya itu jaga tata krama etika iki kyai berpendidikan kabeh. Aku rene mlebu kaget ae. Napa? Ya tukang parkir tas teko. Lah wong aku rene tas teko yang ini tas teko. Wis teko yang ini ke pitu cil. Dilolone untung aku ora kaget. Aku wis kaget nang wis. Iki lho dadi wong bocah lanang iki bocah tidur sesuk gua. Ardemak. Enggak latihan tidur anu lebaran, Mbak. Kuntet wong edian.
Wong wedok ge dolanan yo Mbak ya. Mbok. Yo iya. Ancar kowe iki sing kurang ajar. Dagelan Surabaya dagelane Pak Kartolo yo. Lah iya iki. Wong aku iki kula nggih merasa terhina lho Mas, mosok di ngene-ngene ngoten iku lho. Lah mbok di ngono-ngonone terhina malah mbok nyonyone. Yo saiki kan muridmu dhewe. Sing pundi? Percilnya yo muridmu tergolong. Iya. Ya iya. Nggih kula riyen nggih nderek Mbak Lucy niki. Kok burune ngene Lucy. Nggih cemerap lho, lah sing jenenge Lucy niku lak kula asline. Piye piye? Lucy, lu niku lubang, si niku siapa saja. Tambah dulu omonganmu saestu, Mbok. Mbak Lucy riyen kali saniki pun benten teng griyane saniki maju mo. Saestu, pekarangan niku lho, pekarangan iki tangguri napa-napa saniki. Sok sine iku lho. Tenan, Cil. Aku rene pekarang tangguri terong saiki. Heh, kula ngerti. Tenan. Tangguri terong niku nek tulisane. Aja lewat kono yen nganti natap pentilku, pentil terongku. Mbak Lucy kan nandur pentil. Mbak Lucy nandur terong sing pentil, pentil ngono. Terus tak menehi tulisan. Hati-hati lek mlaku ning kono. Aja sampe nenggol. Lah, pentil Mbak Lucy kan sak terong-terong. Iya toh. Iya toh, jelasno. Blok. Gak ngono. Anu toh, Bos. Maksudnya kan anu nandur terong sik sak pentil-pentil. Nah, ngono lho. Lah jenenge cilik lah ya pentil toh, Bos. Lek leres toh. Lah lek rono-rono lek nyekel. Pentil. Lah nggih, pentile. Terong lho. Nah, awakmu ora iso basa biayaan. Wong aku karo Mbak Lucy wis head one head. Head iki apa? Head. Hati one head. One head. One Mbak, rayunan cara versi lagu Campur Sari kena. Lagu Banyuwangi kena. Lagu dangdut kena. Lagu dangdut ya kena. Tapi diawali saka Campur Sari sih. Sumpah mati aku. Itu sing rayu ki aku dhisik njunjung. Kowe diam. Kamu seakan-akan seorang lelaki yang tampan. Romantis. Maksudnya lagu Campur Sari bisa, gendeng bisa, sinom bisa, dangdut bisa. Aloran bos. Niki Jawa riyen apa campur? Heeh. Nek cara ngrayu Jawa piye? Mbak Lucy ngerayu awakmu seakan-akan kamu lelaki tampan. Kalau di luar negeri namanya Michael Jackson, kamu Mickey Mouse. Iya, iya, iya. Aku tak akan ikut Jawa. Oh iya jangkrik lali. Mas, potonganmu pilek. Cek potong loro kowe. Ndek ngira dibayar. Pepojane. Ora bakal bisa nyawiji janji. Aku tresno marang Kai. Kang Mas? Iya. Panjenengan ngendika menapa? Aku ora bakal bisa tresno marang sliramu, Diajeng. Semana tenugi kawula, Kang Mas. Jenengan mboten mesakaken kalih kawula. Rinten kelawan dalu kula tansah ndedonga dening Maha Kuwasa benjang-benjang menapa panjenengan enggal-enggal dipundhut ingkang Maha Kuwasa. Lho, lha kok kon bongko kok piye kancane kok tak biasa. Lah wis salah ora seneng karo bojomu. Wah, aku iki seneng to, Bos. Critane seneng to. Yo, Pak Sunu. Aku critane sapa, Bos? Ya lek kowe sida peksa. Wah, aku sida peksa. Jeng pati kowe. Jeng pati sida peksa. Eh, Pak Patih dawuh kasut. Kowe lungguh. Lah nggih, jeng pati sida peksa. Mboten kok kula nika mitnah. Weh, nggih katakan. Dateng putra anu putri jenengan dalem, garwa jenengan. Ning dinten sak lenggane nika tumindak sedeng. Sapa? Nika. Kurang ajar. Ki langsung iki. Hmm. Iki critane kok endi? Mbok Lesene sida paksa cetok. Anu, kula napa? Jare sida paksa pamer bojo. Iki mulih kok Gunung Semeru. Nggih. Golek Mas Telung Plengkung. Nggih. Wah, sik seneng-senenge. Iya. Walah ngalah-ngalah. Lah Sri Tanjung tak gonjak ngono lho. Oh, iya iya siap-siap. Kula kowe wadulo karo sida paksa. Oh, nggih nggih nggih. Ayo, rene. Iki pas piye sik? Awakmu cetok aku mareng golek pinipin. Yeah. Pamitan, pamitan. Gulai pinipin kon ido niku. Kon lusine kono. Okay. Udah lapor karo ngomong e ora apal. Sinuwun. Nggih. Nyapu kok. Sinuwun. Iya. Eh, Ndoro Pati. Ndoro Pati. Ora tapi tapuke nyapu tapi. Ah coba tapuke kaya ketoprak asli ya. Ndadosaken kejoting manah kula. Sareng panjenengan tindak wonten pundi menika, Pak? Gunung Semeru. Gunung Semeru. Nah yang garwah jenengan menikah tindak sedih kali pawongan lintang Edian
Kaget tuh, kusut dan kancane gitu. Akre, lang bojone dian uang pria kaget tuh. Kaget tuh kok munyer. Oh iya iya. Edan. Masa iya ngono kaget. Karo sopo? Kali kulo. Loh. Ngerti lho? Silahadikromo. Silahadikromo. Bojoku tindak sedeng karo Prabu Silahadikromo. Njih jempati. Yus bene. Loh loh. Iya toh. Iya nih bekas purel. Diumbar lah. Menawi kula ne dak. Ora timak. Ya, ngene lho Jumpati. Menawi kula ndarbeni garwa ingkang kados ngaten. Iya. Oh. Yo. Yen ngono, aku bakal tumindak ana ing kahyangan. Lah, kok nyapa kahyangan iku? Tekok Semar sik lho, Bos. Iya. Terus mudun ne. Ketoprak kocelok. Kowe ketoprak kocelok. Ora ya. Hei. Kang Mas Sita Bakso monggo. Legaipun Kang Mas dangu mboten pinanggih kula sampun kapan alus nek muomong becek nak murias eh celo jonggu tak tempilah lha sampean guyu wae aku maksud radara radara bojomu yang kene maksud ndak sing ditude becek nak muomong ayu nak muriasan tibane ora sapek atimu Kang Mas lungo mendulu lho Kang dulu, kowe ngaliyo iki wis omah liyo. Oh iya. Nuwun sewu njen putri. Kok kon kalih. Maru iki. Iki ketopres to. Hei. Hei. Lho, Kang Mas. Lah kowe muni hei toprap. He. Kowe kleru apa ora? Kang Mas itu bakso. Tuk tuk. Panjenengan ngendika menapa menika namung ngawujudipun fitnah kemawon. Ora mungkin bisa aku ngomong iso fitnah. Namung dumateng panjenengan Kang Mas. Rokok e. Estu Kang. Heh nyapa to ngomong rokok bareng. Wonten ngalam donya boten wonten priya ingkang kawula tresnani kejam. Donya boten jelas. Donya prating lan ora ana wong wedok kaya awakmu. Ya mung awakmu ki wong wedok sing ajur. Kowe sing tak tresnani diajeng, kowe sing tak anti-anti diajeng jebule apa? Heh, kowe mblenjane atiku. Wong wedok diancuk. Heh. Sangen nesune. Aduh, aja ngomong jancuk. Lah kuwi. Iki sakek nesune. Mbok ya jangkrik ae lho, Cil. Panjenengan kok tegel ngerti kok kados mekaten tengkula Kang Mas. Panjenengan kok ngerti kok dancok tengkula Kang Mas. Menika manah kula sangat sakit. Iki men. Kowe ngino karo aku. Kowe ngino karo aku. Aku iki wong lanang. Aku wong lanang aku ki ndase rumah tangga wong ngino. Wet. Wet. Sampun becek awakmu. Bakul. Aku rokok. Nggih, sare sawatawis to. Ora iso. Aku nesu lho. Dung nesu. Tak goleki Mas Telung Klengkung. Tak bela-belani. Aku wong lanang budal nyambut gawe ning Singapura. Lho, Semeru. Nek Semeru. Golek Mas Telung Klengkung, gumbala telung. Lung. Lah kok kowe selek. Lah kok kowe malah kowe sedeng. Karo Prabu. Karo Prabu selek ngomongo dhewe lho, Bos. Kang Mas Sito Bakso Kang Sik Jutas Wajut Urang Sito Urang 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 Sik Melik Melik Sapreh tawat Melik pencenangan boten percados kalian terus no Tanjung Kang Mas Tanjung Sagah pencenangan berjoyo Pilih mangkiro Tanjung Anggon Do Amis Sateges Tanjung menikah tumindak sedeng Kang Mas Anangi pilih Tanjung Anggun tuh aroma teges Tanjung boten lebakan. Oh. Monggo panjenengan berjaya. Tetane di 12.5. Oh, gede men. Gak gede. Eh, nak cilik keritok. Nak iki lus meneh nak. Monggo panjenengan berjaya Kak Mas. Sareh lho Gusti, sareh. Tak bacok kowe. Surah sareh. Nyoh, iki apa? Skresing kok mate. Iki lulang sapi. Ayo tamakno, kowe luput apa kowe ora luput?
yento anggodo wangi berarti kowe ora luput, yento anggodo harus kowe berarti luput. Basane ya ketoprak. Monggo Kang Mas Tanjung Saga panjenengan percaya sak menika. Ojo. Jarene kon mati angel Pak Suni susu. Susu ya kok geblak ning jarene. Waduh, lha iki tet tangine angel tet anu. Ini angel. Kok kok kaya dipangani kaya bojone. Nek ora iso noprak kon noprak Prabu sok datine. Ya iya. Ya sumendara rasane ati. Oh siap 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 siap. Sumendara rasa. Iki mesti kita. Kita nulak kancane lho. Sayang. Luar biasa masih bersama Lucy Brahman dari Kota Ponorogo khususnya. Hei, ini tak omongi. MC, MC lah punya ini tak omongi. Coba, coba, coba. Duh, sepira. Semandara sane ati krungu kabari kowes duwe ganti. Maju dong, maju. Sing eleng ta bengen nabi janji ne janji we kegedean wong lho mesra apa kacan mbok papa dunya saking sayange kuwi jenenge goyang giling tebu ya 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 bener.